sakit dining hati pamungkas. Wengi wis lumingsir jero, cahyane sang condro katon surem. Tumiyung mangulon mapak tekaning gagat rahino, kahanan katon tintrim. Mung suarane jangkrik sesahutan umbar lelagon. Kala-kala jeguking asu sing mecah wengi. Jalma manungsa wis padha leren ing pangimpen. Nepsu-nepsu panguripan uwal saka nala. Gumanti impen-impen kang endah buntel pajangka urip. Mung kemresek manuk codot ngrusuk ing pang-pang wit pelem. Ngluru woh-wohan nggo ganjel weteng. Sakwuse sawengi natas ngancani sepining bawana, swara jago kluruk padha pamer swara minangka pratandha Bagaskara bakal tumeka. Cahya warna abang rampak-rampak pratandha jalma miwiti makarya. Ngobahake raga ngudi rejeki luru pangupa jiwa. Sause madhep kiblat ing tengahing pedhut manjing subuh, nyenyuwun nugrahaning kang maha erat.